Alhamdulillahirabbil alamin. Muji syukur wonten ngarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan tahmid sesarengan alhamdulillahirabbil. Ibu-ibu sehat sedaya nggih. Aku nggih ora jenengan ya. Kesane ketinggalan. Ibu sehat Bu sedaya Bu. Alhamdulillah. Biasanya nuwun sewu kula iki nek ngaji jamaah rada tuwek-tuwek. Rata-rata wis padha meneh asam aurat. Bu, kenging napa? Dadi nek ngaji senengane slonjor karo pijen-pijen kental. Ya Allah yo aku nggih pirang-pirang dina sikilku ceretku. Asam auratku kumat anakku pirang-pirang dina jangan kacang sampai meledak sikilku kaku kena asam. Sakniki sehat sedaya Bu nggih. Alhamdulillahirabbil. Sehat awake disyukuri muga-muga ndak dina Allah nambahi sehate dumateng kula panjenengan sedaya. Allahumma sehat awake domete sehat napa mboten Bu? Domete sehat napa mboten? Biasae nuwun sewu wong ki lek sehat awake tapi lek ra duwe dhuwit biasae S2. Cenderung apa maneh wong lanang. Aja kok wong biasa. Pak Lurah, Pak Kiai lek ra duwe dhuwit ya padha sentrap-sentruk. Tapi alhamdulillah gak duwe dhuwit. Duwite gak pati sehat tapi kalih Allah tasih dipun paringi sehat niki lho Bu. Niki nikmat yang begitu luar biasa disyukuri sareng-sareng alhamdulillahirabbil. Krana nuwun sewu. Duwe akeh kendaraan nyepak sawah blanggentak ombone kaya ngono kuwi ketunggonan donya tapi lek awake lara gak sida ngrasane seneng.